Hai kabeh. Layanan analitis ing tutul sistem Guru Markets. Ayo miwiti kanthi ringkesan informasi babagan perusahaan. Setitik luwih kita bakal sinau saben indikator ing liyane rinci. Yen perlu, sampeyan bisa ngaso video. Disaranake ndeleng saben parameter perusahaan kasebut kanthi teliti. Kita bakal nganalisa indikator utama perusahaan Verastem, Inc. ticker VSTEM. Review iki digawe nggunakake informasi wiwit 18 Maret 2025. Dening klasifikasi Guru Markets perusahaan Verastem Inc. kalebu subkategori Cancer General, 144 organisasi melu evaluasi, iki banget perwakilan. Kita bakal nimbang pancasan ing pesenan adhedhasar asil video iki. Asil saka kanggo perusahaan ing pitakonan minangka nderek, -8,5 saka 10 terms. Skor rata-rata kanggo subkategori punika -1,7 terms. Yen katon banget jembar, ing kabeh pasar minangka wutuh. Kita bisa nyatet yen asil rata-rata kanggo pasar saham AS minangka 1,9 poin. Marang skor -8,5 terms saka Verastem, Inc. Bandingake gerakan rega saham perusahaan Verastem, Inc. lan perusahaan subkategori. Kita bakal weruh sing liwat 12 sasi enggo bareng perusahaan Verastem, Inc. nuduhake dinamika -32,6%. Marang owah-owahan rega kanggo subkategori 16,5%. Iki ora cetha nuduhake apa-apa, nanging perlu kanggo njupuk catetan saka kasunyatan iki. Kapitalisasi pasar perusahaan Verastem Inc. regane $32 sen miliar. Lan kapitalisasi subkategori yaiku $146 miliar. Verastem Inc. nuduhake 0,22%, iku salah siji saka perusahaan cilik banget ing subkategori. Kapitalisasi neraca perusahaan kira-kira $1 sen miliar. Lan kapitalisasi neraca subkategori yaiku $56 miliar. Verastem, Inc. minangka bagian saka 0,015%. Sawise bandingake saham bursa saham lan kapitalisasi neraca, kita ndeleng ing ngisor iki. Saham dikuasani Verastem, Inc. ing subkategori ing kasus taksiran kapitalisasi pasar 0,22%. Kapitalisasi neraca iku 0,015%. Iki 93% kurang saka nuduhake nilai pasar. Taksiran bagian organisasi saka pasar lan nilai buku saka subkategori, ala, -1 titik. Ayahan finansial perusahaan analisa jumlah kanggo $1 sen miliar. Utang kanggo nilai buku nggantosi 100% saka usaha perusahaan. Asil ing tingkat utang perusahaan, ala, -1 titik. Imbangan rega saham perusahaan kanggo laba cocok karo 0. Rata-rata kanggo subkategori 0. Taksiran saka nilai pasar kanggo media WI ing comparison karo perusahaan ing subkategori, banget ala, -2 terms. Media WI kanggo pungkasan 12 sasi iki $94 mayuta-yuta. Pangentukan digambaraken kanggo sabanjur 12 sasi ora dingerteni. Lan sing ala kanggo rega perusahaan. Taksiran pratandha bati samestine ing comparison karo perusahaan ing subkategori. Ala, -1 titik. Rega perusahaan kanggo rasio revenue punika 32,2. Rata-rata subkategori yaiku 7,6 lan 324% luwih dhuwur tinimbang rata-rata subkategori. Taksiran rega saham perusahaan kanggo revenue dibandingake karo pratandha perusahaan ing subkategori. Ala, -1 titik. Revenue kanggo pungkasan 12 sasi ana $10 mayuta-yuta. Revenue maju kanggo sabanjur 12 sasi ora dingerteni.
lan sing ala kanggo rega perusahaan. Taksiran volume dodolan ing mangsa ngarep dibandingake karo sing ana ing subkategori ala -1 titik. Wates dodolan -935,6%, karo rata-rata ing subkategori -65,5%. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 870,1%. Penilaian marginality dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori, lumayan, -0,5 poin. Bagian perusahaan dening nomor personel ing subkategori punika 0,158%. Iki 39% kurang saka nuduhake kapitalisasi pasar. Lan iki nuduhake beda antarane rega pasar saiki organisasi Verastem Inc. paling kamungkinan kanggo revaluation. Jumlah ibu kutha pasar saben pegawai organisasi punika $4.407.000. Lan ing subkategori ana $3.157.000. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 39,6%. Perkiraan jumlah modal pasar saben karyawan dibandingake karo indikator perusahaan subkategori. Lumayan, 0 poin. Bati kanggo saben pegawai perusahaan $1.279,500. Rata-rata ing subkategori, $271,700. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 371%. Ngira-ngira bati saben karyawan dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori. Lumayan, -0,5 poin. Salah saben pegawai individu saka perusahaan punika $137.000. Ing subkategori $415.000. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan 203%. Prakiraan saka bagian revenue saben pegawai dibandingake karo pratandha ing subkategori. Lumayan, -0,5 poin. Volume transaksi dodolan punika 15,2%, karo rata-rata kanggo subkategori 7,3%. Iki minangka pratandha resiko short remet bisa. Indikator teknis resi 14 nuduhake tingkat 66% kanggo perusahaan Verastem Inc. Dene ing subkategori tataran resi 14 50%. Potensial, securities saka subkategori dipetik luwih murah tinimbang sing saka Verastem Inc. Volume dagang saiki yaiku pukul 7.22. Target rega konsensus kanggo saham perusahaan kira-kira $12.56. Dinamika prakiraan nyoto lan ramalan konsensus kira-kira 74%. Ayo menyang meja pesenan, sing kasedya kanggo kabeh wong, link kasebut ana ing komentar sing disemat. Tabel pesenan ngemot kabeh ing pancasan mangsa iki karo sistem evaluasi referensi guru markets. Akses menyang meja pesenan gratis lan buka, link ing komentar pinned. Minangka asil saka analisis securities Verastem Inc. Sistem informasi evaluasi guru markets kaputusan digawe. Bisa didol kanggo pukul 7.23 US. Organisasi ditaksir nggunakake kriteria penilaian, indeks AKIM. Jupuk bati disetel ing 4,37. Mandeg mundut disetel ing pukul 10.09. Yen pesenan ora ditutup kanthi jupuk bati utawa mandeg mundut. Banjur pesenan ditutup kanthi mandiri ing pungkasan sesi tanggal 17 April 2025. Utawa ing dina kerja pungkasan sadurunge tanggal kasebut. Ticker bakal dadi pesenan tuku utama.
Video ing menehi hasil utama wis diterbitake ing saluran iki. Ing kasus nutup samubarang pesenan, utama utawa wawas. Pesenan liyane tetep ing rega nyata. Matur nuwun kanthi sanget kanggo pamirsa kanggo nonton video iki lan nggunakake sistem bantuan saka Guru Markets.